dumunung ing Desa Sima, Kecamatan Moga, Pemalang, Jawa Tengah. Lelono menyang Curug Cibedil saged dilampahi kirang langkung setunggal jam. Nalika dugi Desa Sima pelancong kendah nyumat jembatan abrit ingkang wonten nginggil Curug Cibedil. Langkungipun nyumat jembatan abrit curug kasebut wiwit ketingal. Nanging pelancong kedah mirsani pemandangan alam. Hawane panas kaya ing Kabupaten Pemalang, kaya Pati ing Pati yang ngunjungi objek wisata alam Curug Cibedil sing nyedhekake alam kang adem lan seger. Halo Mbak, sugeng siang. Jenengan teng mriki kali sinten? Siang, kali keluarga. Oh, pumung prei iki lho Mbak ya. Iya, Oh iya Mbak, piye menurutmu Curug Cibedil iki? apik banget, seger. Nanging pengunjungnya kudu bisa jaga kebersihan ing papan sing bener. Amarga aku wis weruh sampah ing pinggir-pinggir sing ora dibuangi ing papan sing bener. Kali keluarga. Oh iya. Gimana tanggapanmu tentang Curug Cibedil iki? Apik banget lan bersih, syahdu adem. Curug Cibedil amargi suasanipun boten rame sehingga saged nyegeraken pikiran kanthi manunggal kalian alam. Inggilipun 10 meter Curug Cibedil menika ingkang dados daya tarikinipun para pengunjung ingkang plesiran kangge wekdal. Menika dipun dominasi dening kalangan keluarga panjenengan ingkang badhe sowan ke Curug Cibedil. Tentu mawon dipun elingaken tansah yaki karisikan supados saged dipun nikmati dening masyarakat. Amun sira juwita kang tak tresnani Saka Pemalang, Jawa Tengah, reporter Bunga Saka, Widya Indah reporting.